Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Abdurrahim ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Arif Marhaban ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mas Duki Ahmad ugi dumateng Bapak Kyai Suliso Ma'arif ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Siti Saudah, Ibu Hajah Rusminah, Ibu Hajah Pujiasih Kastuti, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Aizu Khairin, ugi dumateng Ibu Hajah Budiarili ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'dimi. Dumateng sedaya para rama kyai ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah, forum komunikasi pimpinan kecamatan Kuarasan, Bapak Babinsa Babin Kamtipmas mewakili Koramil ugi sektor kecamatan Kuarasan ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating proco, para punggawa-punggawaning proco, aparatur pemerintah desa-desa Banjareja. Wabil akhos dumateng Bapak Ahmad Hudiono selaku Bapak Eko Yulianto selaku Kepala Desa Banjareja yang dalam hal ini diwakilkan oleh perangkat desa-desa Banjareja saha sak punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Banjareja, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Ahmad Hudiono selaku Ketua Panitia dan seluruh Jamiyah Masjid Rodotul Jannah RT 1 RW 1. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang derek memakmurkan Rodotul Jannah kanthi pengaosan dinten menika lan kangge makmuripun Masjid Rodotul Jannah. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamiyah Masjid Rodotul Jannah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Banjareja, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang Banser ingkang kula hormati, gadah fatayat ingkang kula banggaaken, wabil akhos dumateng sedaya pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola, Ibnu IPPNU Banjareja ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Jamiyah Maulid Simtuduror, Jamiyah Sholawat ingkang kula banggaaken, mboten supe para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma.
Ingkang sami sibuk kipas-kipasan, duduk nanggone ngisor gedangan, senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing cokot-cokot cepet payu rabi, sing duda randa enggal ulih ganti, sing tua-tua moga-moga pada cepet entuk rezeki, enggal lunga kaji, amin Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki pancen makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan ya ngersula. Giliran diparingi udan karo panas, nggone ngarani jar udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa, udan panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Sing sami deleweran keringete nganti mblobor celake, mudah-mudahan dadi melu mblobor dosane, mblobor penyakite. Amin Allahumma. Sesuai dengan tema saking Jamiah Masjid Rodotul Jannah, memperkokoh kepedulian sesama dan persatuan umat. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendikaaken salasum mangkuna fihi hasabahullahu hisabay yasir wa adkhalahul jannah birahmatihi. Artosipun ternyata ngenjing tenggene akhirat onten 3 golongan menungso ingkang mlebet swarga. Nggene mlebet swarga niku dengan cara dihisab sing kepenak, bahkan gone mlebete swarga dirahmati teng Gusti Allah. Sinten niku 3 golongan ya Rasulullah? Sahabat sami tanglet. Jeneng Nabi mangsuli 3 golongan ingkang mlebet swarga dengan cara hisab ingkang kepenak, njur antuke mlebet swarga dirahmati diwelas asih teng Gusti Allah. Kaping sepindah tu'ti man haromaka. Saya ulang, tu'ti man haromaka. Tulis. Sekedap. Di sebelah tengah kene. Assalamualaikum. Tengah tekan ngisorit blimbing kana. Halo. Halo. Ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Ngisor gedangan. Assalamualaikum. Masya Allah, kinang selempedan yakin menungsa barang kayak jangan gue ngaji. Pating selebar tapi kayak lagi piknik tamas ya. Dan pancen wong kuarasan niku priatin tur mandiri ora diundang ya mangkat dewek, ora keduman senek ya jajan dewek, ora keduman panggonan yang lemprak dewek, engko ngantuk ya ndelosor dewek, sing atine panas ya ditanggung. Aku pinter-pinter. Ngisor gedangan ngasta buku napa mboten? Mboten. Betone napa? HP. Lamun silamun nggo nyoting mumpuni. Mengisine nggo update status. Mesti ki story WhatsApp jenengan wis kebek gambare mumpuni. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Ketenger boleh wong wadon zaman siki. Sing teng lebat masjid. Assalamualaikum. Ngasta buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Ana tekan ngisor papringan barang Masya Allah. Nang ngisor gedangan malah ke karo bakar ngobong batam barang. Ibune ngasta buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Bapak Assalamualaikum.
Ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Mbebe mulai wis ngajak-ngajak ya. Mboten ngasta buku tapi beto pulpen. Pundi pulpene? Bapak-bapak pinter nggone semaur, jare pulpene kejagongan. Tekan kene pikiranku ora nyandak. Wis duwe bojo tapi kan di bawah umur nggih, Pak. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah. Kula nggih mboten nonton niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Ternyata 3 golongan menungso ingkang mlebet swarga dengan cara dirahmati teng Gusti Allah nganggo hisaban hisabe sing kepenak banget. Yang pertama tu'ti man haromaka. Saya ulang, tu'ti man haromaka. Geniku artine aweh karo wong sing ora tau aweh. Mlebet swarga nganggo hisaban kepenak diwelas asih teng Gusti Allah tu'ti man haromaka maringi karo wong sing ora pernah maringi aweh karo wong sing ora pernah aweh niki kepenak tapi mandanangel umume wong aweh niku kan mestine simbiosis mutualisme. Wong aweh niku ya saling menguntungkan. Wong kadang-kadang maaf ilmu-ilmu nang gone wong desa. Jenengan maringi, bar maringi kok ternyata ora dibales bembatin. Abong kebangetan. Dasar wong kumed. Pirang boro ke nyenggone aweh jangan ajange ki ana balasan balik. Bolek nape piring kosong. Ana wong kene kaya gue. Rata-rata wong aweh niku ya ana pamriye. Padahal sing saged mlebet swarga niku jebule maringi karo wong sing ora pernah maringi. Jebule dicontokaken langsung kalih Kanjeng Nabi. Rikala sugenge ternyata Kanjeng Nabi pernah kagungan cerita radi unik. Uniknya niku maringi daharan nganti ndulangi nyuapi maring wong sing ngapunten ya sepuh wis tua picek ya lumpuh. Ternyata netrane mboten saged mriksani, sukune mboten saged tindak, mboten saged mlampah. Tapi jebule sing didulangi rutin teng Kanjeng Nabi karena ngapunten mripate picek buta. Jebule anu dasare sengit banget karo Kanjeng Nabi. Saking sengite karo Kanjeng Nabi wis dheweke picek ya lumpuh ning senenge dadi tukang kompor. Seneng banget ngompor-ngompori wong masyarakat desa tenggene Mekah ken pada sengit karo Kanjeng Nabi. Satu ketika Kanjeng Nabi lagi ndulangi piyambake wong sepuh sing picek niku wau be karo ngolok-olok Kanjeng Nabi. Bareng dulangi Kanjeng Nabi ndulangi kowe wong, jebule wonge ora ngerti sing dulangi niku Kanjeng Nabi. Ngucape ngeten. Walah, sing jenenge Muhammad kae. Wong enom dadaken kakean pola. Ngajak-ngajak barang maring wong Mekah kene kon padha ngibadah karo Gusti Allah. Ya nang bebet diajak ngibadah karo Gusti Allah wong nang ben ora weruh Gusti Allah kaya ngapa bentuke. Ya ora mungkin weruh dheweke be picek. Wis picek ketutup drengki, ora bisa mriksani Gusti Allah. Padahal sing diajak ngobrol adalah Kanjeng Nabi. Sampeyan mbok ngerti karo sing jenenge Muhammad, jeneng Nabi mangsuli nggih ngertos. Wala kena gaedan wong enom tapi kagen pola. Tapi Kanjeng Nabi nggone ndulangi ya tetep nganggo welas asih.
Padahal ya sengit karo Kanjeng Nabi, drengkine luar biasa, plus kowe wong dadi tukang kompor. Ning sawekdal Kanjeng Nabi sedo wafat kapundhut wonten ngarsane Gusti Allah, mboten nonton sing kersa ndulangi maning. Sapa sing gelem ndulangi jebule anake 7 bubar, ora gelem ana sing ngurusi. Dan ternyata bareng sedone Kanjeng Nabi mboten nonton sing dulangi, nanging ternyata sing akhire Sayyidina Abu Bakar njur bergerak kepingin nerusaken perjuangane Kanjeng Nabi. Salah satunya dengan cara dulangi wong picek kuwi mau. Bareng didulangi jebule sing picek rasa. Kepenae nggone dulangi kok kasar temen ya. Ngasih panas muka kagak lebok nabe baring telak. Kejelas sing dulangi nyong ki udah wong sing biasa. Jare sapa? Niki kula sing biasa dulangi jenengan ora. Sing dulangi nyong biasane ora kasar kaya kiye. Yang dulangi kaya nganggo sekop gedene ora patut lebok nabae. Jebule Sayyidina Abu Bakar anu karo mangkel barang. Wong model kaya kiye kok tetep dingunang Kanjeng Nabi, bengat Kanjeng Nabi ikhlas gone dulangi, ben gone dulangi karo welas asih. Saking mangkele Sayyidina Abu Bakar semawur, nggih. Pancen niki sing dulangi jenengan nudu sing biasane. Niki kula Abu Bakar, ning mumpung nyongket panggih karo sampeyan nyarep ngomong, sing biasa dulangi sampeyan adalah wong sing paling disengit nang sampeyan. Ngene ngomong kepriwe sampean nggih? Sing dulangi nyong sing paling sengit nggih. Sing dulangi jenengan selama ini justru sing didrengkeni jenengan, sing difitnah nang jenengan ya kowe Kanjeng Nabi sing kala wingi nembe mon sedo. Mulane ora gelem ana sing dulangi jenengan maning. Jebule sing paling disengit nang sampean malah justru sing paling tulus welas asih nggone sedekah karo jenengan tulus. Sing akhire kowe Mbah Kakung sing ditulangi kuwi mau ingkang picek ya lumpuh boten saged tindak, jebule akhire sadar piyambake tobat, akhire mualaf njur mlebet teng Islam. Gara-garane saking welas asih Kanjeng Nabi nggone ndulangi tulus welas asih. Jajal nek sing dulangi mumpuni pancen bener, sesekop-sekope sekalian dulangi. Apa maning ala-ala nang buri mangkele luar biasa. Tapi panci Kanjeng Nabi piantun ingkang pinunjul welas asih Kanjeng Nabi luar biasa nganti malaikat begedek-gedek. Pramila menawi kula panjenengan sedaya sebagai tiang sepuh ingin mewariskan kepada anaknya, iso marisi banda, alhamdulillah. Bisa marisi ngilmu, ya alhamdulillah. Sertifikat tanah, sertifikat rumah, nggo warisan anak, nggih alhamdulillah. Sing de paras ayu, paras ganteng diwarisaken teng putrane, nggih syukur alhamdulillah. Ning saapik-apike warisan adalah iman takwa ingkang kuat. Ning saelek-eleke warisan nggih niku adalah wong tua ingkang mewariskan dendam karo putra-putrine. Maaf, kadang nek ana wong tua duwe masalah karo wong tua liyane, anak ora ngerti apa-apa dipelu-pelu. Lagi jengkelan gara-gara karo sedulur kandung rebutan warisan nganti tahunan ra gelem takon-takonan. Kepapasan nang dalan beplengos-plengosan. Anak wong anu desa Banjarejak kene kae gue. Gara-gara rebutan warisan ra takon-takonan anak. Anak nang kene mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna apa? Jenengan malah ngarani sing ceramah. Aduh sekang Cilacap tekan kene nggo tumbal lang sampean. Wong tuane ana masalah, anak orang ngerti apa-apa dipelu-pelu. Wong tuane semur nduk, aja ngasih kowe mangkat sekolah lewat terase nggone Ijo Sartina. Nang apis iyung? Wala ke buyumu ge. Ngene dendam maring si Sartina.
Mbok nganti tekan pecat mati nyong bebeh lewat ngarepan omahe gue ya Sartina. Ana bae wong modelen penguripan kaya gue. Nang kene ya nang kaya gue. Ya mangkat wonge. Ora satakun kerudunge warna apa. Ujung-ujunge nyong maning sing nggo tumbal. Mulane dingendikaken innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus mandhap ana ing bumi mriki karena memang kanggo ndandani akhlak. Soale pancen akhlake menungsa diparingi gagah setitik ya uripe sembarangan, dititipi ilmu setitik ya pada serampangan. Mulane Kanjeng Nabi adalah pimpinan di atas pimpinan ingkang junjung marwah harkat martabate wong lemah sing iman karo Gusti Allah ben bener-bener ulih welas asih Gusti. Mulane kaya napa sampai dijelasaken teng kitab I'anatut Thalibin bahwa afdolul mukasabi az-zura'atu sautama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Petani niku di nomor setunggalaken teng Kanjeng Nabi. Kok ngaten niku? Karena Kanjeng Nabi ingin ngangkat marwahe wong-wong sing lemah secara fisik, secara finansial. Ning ternyata secara imane niku kuat. Mulane Kanjeng Nabi antuke ngendikan afdolul mukasabi az-zura'atu sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Yang kedua seorang buruh atau tenaga pekerja koyok kuli bangunan. Yang ketiga seorang pedagang. Dan yang keempat adalah pejabat negara, pelayan pemerintah, pelayan masyarakat niku nomor 4. Berarti presiden karo petani justru titele lewih dhuwur petani. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Petani nomor, pejabat nomor, nyong direwangi. Menteri nomor, petani nomor, lurah nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor. Keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong. Petani jebule di nomor 1 kan. Kenapa? Karena ternyata senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Tekulang. Petak engko disi cabar. Ki jam samene dene ora pada nang sekolah. Oh, dipulangkan gasik karena wonten pengajian. Subhanallah, moga-moga dadi bocah sing soleh-soleha, sing qurrata ayun, sing bisa nyelametaken tiang sepundunya akhiratipun. Amin Allahumma. Ki angger pancen sekang gurune dibalikna dipulangkan gasik, ngene ceramah kudu ngati-ati ki. Ujarku miki sing ngaji 18 plus kabeh. Jebule ki bocil-bocil nang ngarep dadi ya kudu ana filtere ki ngene ngomong. Kudu ana saringane. Soale napa nah bocah zaman siki wis cekelane HP. Bayi lahir pe nyekele HP. Nggih Bu nggih. Mulane niki lagi rame kasus-kasus ingkang nun sewu lare-lare tapi kok otaknya otak kriminal. Naudzubillahi min kayata nun sewu sing saweg ngegirisi sanget teng daerah Sumatera. Di antaranya lare anak masih usia 13 tahun dikerjani nang bocah lanang papat umuran 12 tahun karo 15 tahun. Nuwun sewu diruda peksa njur dibunuh digletakaken teng kuburan Cina. Lah ternyata bareng diusut niki lare memang masih di bawah umur.
niki yang undang-undang Indonesia harus banyak-banyak direvisi. Memang bocah 12 tahun kan di bawah umur, tapi otaknya otak kriminal. Maka yang harus dihukum dan dipenjarakan kan kelakuan kriminalnya. Mau kelakuan itu sudah kelakuan bocah. Lajeng malih sing lagi rame teng Padang Pariaman, nun sewu, pedagang gorengan, bocah umur 18 tahun lulus SMA kepingin banget kuliah. Saking priatine kepingin ngerewangi keluarga karo nyelengi nabung dodol gorengan. Ternyata wayah sore pancen gone dodol lebar salat asar nganti mangke isak jam 8 dugi dalem. Tapi ternyata sampai jam 8 malam mboten kondur-kondur mboten wangsul. Keluarga panik bareng dipadosi jebule gorengane wis pating selarah. Dan nun sewu wonten ikate rambut menika ketilaran. Setelah 3 hari jebule ditemukan sudah dalam keadaan meninggal dunia dikubur, tapi tangannya tesih ketinggal. Bareng dikeduk tenanan jebule niku nun sewu sangat ditemukan dalam keadaan sudah tidak pakai busana dan jebule nggih diruda peksa. Maaf. Kalau ada yang menyalahkan, kayak deneng jilbaban ya tetap jadi korban. Nun sewu ingkang kathah. Kalau ada orang yang punya pikiran begitu, tetap niku salah. Pakaian niku sangat mempengaruhi. Contoh nun sewu, ndeleng HP wong-wong sing klambine seksi, sing nganggo rok mini rok pacet, belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis kaya kuwi numpak motor metatak. Apa ora SMS maaf silite meletek separo. Ngapunten iki. Ndeleng mriksani artis klambine seksi-seksi. Pikirane otak kotor mesti wis menghayal tekan kanang-kana. Ning kana mung sekedar nonton ataupun melihat secara langsung wong klambine pakaiane seksi, ndak ada kekuasaan untuk langsung nun sewune ngembat. Tapi sing akhirnya karena wis kebayang nang pikirane, jangankan sing klambine kebukak, weruh wong jilbaban sing ketutup mestine pikiran otak kotor mikir kaya niki ya pada bae bentuke mung ketutupan kerudung. Kan kados niku, Pak. Niku awal mula pikiran kotor saking mriku. Dadi nek nun sewu yang menyalahkan dengan bahasa olah klambi ora mempengaruhi, tetep baju niku sangat mempengaruhi. Maka maaf, jangankan wong kerudungan tetep menggoda. Jenenge wong lanang wis duwe pikiran kotor, weru tempolong tok be kepingin. Ini bocah cilik ora paham ora bahasa tempolong. Jangankan tempolong, wingi daerah maaf Denpasar Bali. Wonten lare bujang kebiasaan nonton video-video terlarang nganti sapi digagahi 18 sapi. Weru sapi beke mlecer jajal bak. Bayang nah wis pikiran otak kotor niku wedhus bedimbat. Niki kan berawal, Pak. Saking anane wong wadon pakaiane seksi, pakaiane merangsang, malah zaman seniki nun sewis pakaiane seksi merangsang disalahkan ora gelem. Alasane wong yang sopan-sopan bae kok. Lah saiki jenengan mriksani TikTok, lah wong wadon wis dijaga marwahe, diangkat martabate nang Kanjeng Nabi, malah berplentek-plentek kena kok. Malah dideng-deng malah seolah-olah nyah. TikTok isine modele, Pak. Kepripun boten bocah zaman seniki ora kotor kabeh. Mulane maaf, hari ini mbun jaga anak lanang, mbun jaga anak wadon pada angele. Nggih mboten, Bu? Ini pada seorang ibu dan calon ibunya bagi meteng bareng ki. Saling mengingatkan, maaf. Kalau hari ini kasus-kasus yang di televisi sampai nun sewu sangat belum ketemu pelakunya, ataupun sudah ketemu pelakunya tapi tersandung dengan undang-undang di bawah umur, ngapunten maaf, teng kitab namanya kitab Duratun Nasihin, 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab.
Kula ulang, 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Dadi ora hisab-hisaban ke jalur undangan. Tapi bablasnya maring neraka. Sinten niku? Salah satunya adalah orang yang merusak martabatnya orang lain, merusak marwah kehormatannya orang lain. Dia masuk neraka tanpa hisab. Ini cerita gimangkel banget ki nyong rasane. Gemes nyong. Nang ceramah nganti alise nyelengkirut kayak gigi nyong nggih. Sampai wingi kejadian malih. Bocah gadis umur 15 tahun hamil di luar nikah. Bayi nenggone dilairna nanggone pusat perbelanjaan mall. Malah nang daerah Kebumen tak kowe ngerti. Nanggone toilet nggone babaran. Toilet niku pan kaling gede-gedene lebar 1 kali 1 meter, ngentut besorane mantul. Lah kanggo babaran jebles setelah melahirkan nun sewu bayine dibuang nang tong sampah. Bocah 15 tahun ini. Setelah melahirkan dheweke ngadeg be malah nganggo kathok jeans. Barbabaran seperti tidak terjadi apa-apa, bayine ditinggal teng tong sampah toilet. Ketemu nang cleaning service, dibeto puskesmas dan ternyata walaupun keadaan wone kritis, tapi alhamdulillah ketulungan. Malah bayi ini malah apik banget. Oh nyampe weruh dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi karena kurang pusing aku melihat dengan mata kepalaku sendiri. Waktu ceritanya langsung kali salah satu kapolsek tanggene sektor daerah Kabupaten Kebumen. Kalau wingi niku ternyata sing babaraken jan bocah umur 15 tahun resi MTS. Akhirnya nun sewu namanya diinisialkan karena ternyata jarene harus tetap melaksanakan dan melanjutkan sekolahnya. Larene njur bayine niku kata sing kepingin badhe ngemong karena wis dibuang nang tong sampah be dalam keadaan sehat. Niki yang kula bahas kali kiai kula. Kiai, kenang apa ngerana wong wadon ingkang hamil di luar nikah kok nggone babaran kepenak. Kepenak niku bukan berarti orang ngrasakaken sakit. Kepenak niku tanpa bantuan medis, tanpa bantuan tiang sanes. Kok bisa nggone babaran kuwi jan babarna dewek langkah sing nulungi ngaten niku. Akhirnya kiai kula mangsuli ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang ibu rumah tangga yang hamilnya sah menurut agama dan pemerintah, maka metengetok diwastani riyadhah. Metengetok ya, hamilnya saja disebut tirakat, riyadhah yang luar biasa. Karena jenenge wong meteng pak, rasane ra karo-karuan banget jebule. Ora curhat, alhamdulillah. Nek kula ngidam ya ora, melukok ya ora, mumet ya ora, njaluk warna-warna ya ora. Wong dijangana timun be meneng bae nyong. Alhamdulillah mambet napa-napa mboten masalah. Dan niki panci kula pernah ngucap ngeten, ya Allah, nek pancen kula rezekine cepet bar nikah langsung diparingi momongan. Kula namung nyuwun setunggal. Nggih niku nek kula pas lagi ceramah tulungono niki jabang bayi sing saged diajak kompromi. Alhamdulillah niki masuk bulan ketiga, hampir mau masuk keempat berarti niki. Alhamdulillah melukok ya ora, jeleh ya ora, mabok geleleng ya ora. Kalau kan pingin cek dokter, dok nyongke wadon temenan apa ora sih? Lah nang apa sih? Lah nyong ora melukok. Nyong deneng kan deleng nang Instagram wong wadon meteng pada melukok deneng nyong ora. Tak logok ya ora melukok. Apa tak nguntal mik bae ben melukok nyong. Jeble sing melukok malah bojoku. Jare krungu-krungu angger mambu gorengan brambang pe mumet. Mambu minyak wangi be mabok.
Malah jere angger weruh bojone ana sing jeleh barang ya ana. Alhamdulillah. Ya, tapi ngapunten, bapak-bapak ya jamadakna wong meteng satu dengan wong meteng yang lain. Benten-benten umpamane niki garwane jenengan lagi hamil, Pak. Aja dipadakna kowe dening mumpuni. Selama 2 jam ngadeg ya kuat. Mlukok ya ora, geleleng ya ora. Kowe kader nang mobil mlukok-mlukok mboten saged. Karena sistem metabolisme orang dewek-dewek gawan bayi nggih piyambak-piyambak masing-masing. Tapi jenenge tiang estri lagi hamilnya saja disebut tirakat. Metenge tok namanya riyadhah. Maka sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken wong babaran ibu rumah tangga nih. Seorang istri yang melahirkan rasa sakitnya luar biasa, uwet dong ki rasane kaya muter. Gegere bengket banget. Nembe arep. Wis tau kaya wis tau. Nembe arep ya kaya-kayane mantes-mantes se. Krungu-krungu kaya kowe. Babaran ngraosaken sakit yang luar biasa karena ternyata itu adalah sedang melunturkan dosa-dosa seorang ibu. Mantep apa mantep? Mulane dadi wong wadon sing pada seneng metengan. Mulane nyong cita-citane anake rolas ya gue. Lah jajal meteng ping rolas, babaran ping rolas, apa ora nguras dosa ping rolas gue. Jadi seorang ibu rumah tangga yang melahirkan, kenapa kok rasa sakitnya luar biasa? Karena kata Imam Al-Ghazali, niku sedang melunturkan dosa-dosa seorang ibu. Tapi maaf, kata Imam Al-Ghazali, bagi seorang anak perempuan wong wadon yang hamil di luar nikah, kenapa nggone babaran kepenak? Kepenak bukan berarti nggak rasa sakit, tapi gampang orang nasing rewangi. Karena ternyata justru nggone rasa kepenak niku adalah azab. Dheweke tidak bisa merasakan menjadi seorang ibu. Mulane kenang apa babaran boten nonton rasa iba, bayi ini langsung dibuang dengan tidak ada rasa melas. Justru rasa kepenak nggone babaran adalah bagian azab. Dia tidak punya rasa keibuan untuk putrane niku wau. Na'udzubillahi min. Maka hari ini maaf sangat yang lagi diviralkan dan umumnya teng masyarakat Indonesia, nek hamil sedurunge nikah malah jere wajar, nabung ngetes duwe keturunan apa ora. Malah sing wis rumah tangganan surung meteng-meteng malah dadi aib. Niku sing lagi rame teng masyarakat. Mulane hari ini kulon jenengan dadi menungsa imane mentale kudu kuat. Kudu tahan banting. Soale urip nang Indonesia lambene wong Indonesia kuwi lambe tropis. Lambe tropis kuwi lambe ngenyis. Urung-urung nikah liwat ya dirasani perawan tua. Nyong wingi wis ngalami soale 28 tahun nembe payu rabi ya Allah. Kabeh takon kapan rabi, kapan payu. Nyong buat arep kondangan sepira jane. Batin tok tapi milurunan ora takon bae. Masyarakat Indonesia barang wis rabi ya siana besi ngrasani jerene kuliahe tekan sarjana. Bareng bojo ulihe malah tukang deres. Ana bae masyarakat kadang lambe-lambe tropis kayak gue. Baru wis rapi urip-urip bahagia, tanggane ana bae sing ikut campur lah. Bojo taunan ra meteng-meteng. Ketenger ge sing lanang ora urip. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar medis, tabarukan karo kiai duwe anak bayine lahir, bayi lahir pe diomong nang tanggane, ih lambene ora mirip bapake. Lambe-lambe tropis. Mulane wong Indonesia jan bener-bener jenengan kudu kuat mentale, kuat imane. Padahal maaf nun sewu, kalau bayi yang lahir di luar nikah diriwayatakan teng satu kitab ngenjang teng akhirat kita ketika bangkit saking liang kubur
akan muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Jadi bin binti niku ora mungkin ketinggalan. Nama bapak kita muncul teng batuk kita. Tapi maaf, bagi seorang bayi yang lahir dari hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak teng jidate. Kenapa? Karena nasape ora tekan, nasape mboten jelas. Luwi-luwi bayine lahir wadon. Maka ketika ngenjang niku bayi lahir wadon di hubungan di luar nikah, maka kok di kemudian hari nikah, maka gue bocah wadon yang dari hubungan di luar nikah, bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah gue anake wadon. Pamane ngucapkan metenge mien mumpuni, siki biunge wis tek bojo nang nyong. Wong mien kan kecelakaan apa sengaja? Min kecelakaan, lah siki wis tak nikah. Lagi anak wadon arep nikah kok yang dadi waline. Nek tetep maksa niku bapak biologis anak yang dari hubungan di luar nikah, bapake kepingin dadi waline, malah justru nek temenan dadi wali, anake nggone rumah tangganan isine gawe madoro terus. Anake sini nggone rumah tangganan gawe dosa terus. Nah terus kepriwe sing bener? Sing bener nek anak bayi atau perempuan yang ternyata dulu lahirnya dari hubungan di luar nikah, saged nikah tapi pakai wali hakim. Niku nembe bener kaya kue. Bayangaken teng alam dunya wis repote kaya kue. Apa maning nanggone akhirat, mulane jaga anak lanang jaga anak wadon pada angele. Muga-muga kita sebagai wong tua ditetepaken iman islami ben saged didik putra putrine nyelametaken dunya akhirate. Amin Allahumma. Ki ngajine buket banget ki, nanti jam pira ki monggo? Jam loro. Jam kali sonten 14.00. Berarti salat zuhure 2:30. Oh, modele wong kuarasan. Salat zuhur 2:30. Oh. Ya nyong sih melu bae, wong jenengan sing bayari yang manut. Cuma niki wonten titipan amanah saking panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Amanah dari panitia. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Sing gawe ke Ustadz Ahmad Hudiono ya ketenger. Kabar baiknya, pengajian hari ini didukung oleh seluruh keluarga besar warga Karangmangu, RT 1 RW 01, khususnya seluruh jamiah Masjid Rodotul Jannah. Alhamdulillah. Dan kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggane nyong meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Ya memper nunggone 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, merewangi ki bahasa Karangmangu nggih. Merewangi sedekah infak kemaslahatan Masjid Rodotul Jannah. Duit infak sodakohnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gone maca. Bu, sepindah panjang rawuh wonten mriki silaturahim. Kaping kalihipun pengaosan Maulidur Rasul. Yang ketiga diajak sodakoh. Kinten-kinten diajak sodakoh ikhlas mboten? Manawi ikhlas, kotak infake panitia pun siap. Mpun. Nggih, monggo Pak panitia sing kumisen jelabet kaya tambang dadung sapi. Monggo-monggo pinarak teng panggung mriki karena sodakonya akan dimulai dulu dari saya. Kenapa kok dimulai dari saya? Soalnya nyong anggar ora melu sodako, mengko dikirane nyong Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni, kan repot. Dados harus dimulai dulu dari saya. Jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ampun wau teng mriko.
Sing pun nggih sampun matur nuwun, sing dereng persiapan bareng kerenyong. Bapak-bapak barang persiapan ngrogos sakathok. Oke, sarungan berarti ora kathokan. Naik teng panggung monggo mriki Mbak, dimulai dulu dari kami. Saya khususnya mumpuni niki. Niki sing baju pink asisten nyong sing badhe nyemplungaken duwite Pak. Ning pada asisten nyong sing nyemplungna duwite nyong. Kowe ngerti disit bener pada salah paham. Ya ikhlas lah wong biasa nang di ora tariki. Matur nuwun sangat, grup Rebana malah memulai sodako saking vokalis Rebana sampai garvane barang derek sodako. Matur nuwun memberikan teladan niko, memberikan teladan dan contoh yang baik. Matur nuwun ingkang kathah. Monggo kotak infaknya sepindah malih bukan untuk mengganti dana pengajian tapi kangge kemaslahatan Masjid Rodotul Jannah. Semoga kotak infake muter sinambi sholawat nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun nang miki kuwi diwakili nang asisten nyong. Tariki maning kurang pancen menungsa lang kecukupe. Ayo wong karang mangu kene. Nah nggih kotak infake muter sinambi maca sholawati sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Pakai tetap muter ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Alhamdulillah Mas Wafik kepanggih malih niki sudah sekian purnama niki mboten kepanggih. Putrane pun pinten Mas Wafik? Oh, mpun setunggal alhamdulillah. Kalau semanten dereng diparingi momongan saniki sampun alhamdulillah. Barokah sing sami remen sholawat saged kaparingan momongan derek binga salam nggih keluargi. Grup Rebana niki luar biasa. Asmane grup Rebana napa niki? Anissa saking Kemukus, berarti sudah beda negara niki. Subhanallah niki karena semangat saya sawer dulu niki nggih grup Rebana Kemukus. Jane mriki nggih masjid At-Taqwa Rodotul Jannah wonten grup Rebana. Oh ngendikan Mbak mumpuni niki grup Rebanane plus dados panitia. Dados ngapunten ingkang kathah dados kami ngundang artis dari tetangga negara. Begitu ternyata dari negara Kemukus. Subhanallah. Niki ngapunten sangat Mbak vokalis. Suarane kula pancen suara Laura lanang ora wadon ora. Dadi kadang kudune suarane kula kuat nada dhuwur, tapi kan kula ngukur kemampuan. Saleman arafan nafsi arafa rabbih. Nek bisa maca karo kemampuane dhewek, dadi bisa maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Pancen dasare kula niku suarane serak-serak berserakan. Dadi nek nada dhuwur kuwi ora pati kuat, ketimbang ngleyop malah nyonjane pernah melu Indonesian Idol. Tapi kan langsung tereliminasi. Jadi mbok nganti juara siji maning kaya gue Bu. Matur nuwun grup Rebana saking Kemukus mangke ngiringi nganti jam 2 sore. Nggih. Salat dhuwure 2:30 jare wong kene. Wong Karang Mangu modele. Kotakin paket tetap muter, sodakonya keliling, ngajine dilanjut sesuai tema yang sedang disampaikan ini bahwa ternyata Kanjeng Nabi paring pirsa mlebu swarga dengan cara hisab yang kepenak, bahkan dirahmati diwelas asinan Gusti Allah. Tuktiman haromaka aweh karo wong sing ora pernah aweh. Dan ternyata hari ini langsung dicontokaken jenengan pada dudu Piyayi Karangmangu sanes Piyayi Banjareja pemelu sedekah nang Masjid Rodotul Jannah. Alhamdulillah. Sole kadana sing semerga lah sedekah 2.000 bae wong nyudu wong kene. Bale sing bayar odong-odong. Bocah njaluk es cendol. Njaluk tuku klasam barang kaya kira 5.000.
Pengajian nek gane kayak piknik tamasya kayak iki. Lemprakan ra keduman snack barang. Dados akhire ana sing ngucap kadar nyong wong kene kita disedekah 2000. Sing 2000, sing 5000, sing 10, sing 50, sing atusan alhamdulillah sing penting ikhlase. Kan ngaten Bu? Ning ikhlas niku ya sesuai kemampuan. Kirane jenengan mampu Mas Tato tum ngukur sing go bali mengko modale ongkose onten, sing go jajan putrane nggih onten, sing nggih masak sonten mangke nggih onten pun disediakaken. Berarti ya wis kenyong tek aweh 5000 wong anu dibagi-bagi niki namanya Mas Tato tum ngukur kemampuan. Kula mengutamakan sedekah niku sing penting ikhlas. Ora kudu akeh. Kalau akeh niku kan relatif. Pak Carik posing nyambut makili Pak Kades Pak Carik. Pak Carik napa sanes? Sanes. Oh Pak Bau, ya Allah. Mula srelok temen ke ngapunten Pak Kiai, kadosipun Pak Bau Karangmangun niki piyayi sing ahli tirakat. Senang puasa mulane mandan kaya kering tahunan nggih. Pak Bau bengkoke mandan anu garing siniki nggih Pak Bau nggih mudah-mudahan gone dadi bau ya gaji sing barokah. Nek Pak Bau maringi 2000 sedekah ya ora pantes. Senajan tukang deres maringi 5000 niku wis pol-polan akeh gue mung gue tukang deres. Tapi nek tukang deres kok nun sewu maringi akeh 5000 Pak Bau maringi 5000 ya ora akeh mung gue Pak Bau. Mas Tato tuh mengukur kemampuan kege baune pun pinten tahun gene dados bau niki. Nembe setahun pantesane si kering kuwi. Anu urung balik modal jebule ya. Ya sing sabar ya, U. Muga-muga berkah putrane pun pinten Pak Bau. Mumpun 3 ya Allah, cilik ajan tokcer ya. Alhamdulillah kula cita-citane 12 Pak Bau. Diamini. Nake 12 kon pada mondok kabeh. Ngesuk nek wis ora payu ceramah gari anak sing pada ngaji kitab, ngaji Quran, nyong sing nyemak nang omah rencanane kaya gue. Mulane jenengan dadi ibu rumah tangga walaupun duduk manis metengklis nang omah, aja pada cilik ngati. Justru mungkin nikmat yang hari ini Anda rasakan niku adalah bagian irine wong liya sing kepingin banget wong liya tempati posisine. Nyong kepingin kaya jenengan bisa masak nang omah umbah-umbah, mesin cuci ora kanggo ngucek dewek kok. Pamaning klambine bojone. Ben ngucek dewek nyong nyambel barang masak nang omah nang pedangan. Karo ngesur geni nang pawon rencanane nyong ki gue, Pak. Rencana lah sikin dinantinya nang perjalanan Bu ya Allah ora tahu ngerti ngumah saestu wong kula niki wingi wis 2 dina nang daerah Brebes Cirebon langsung paling kula nginep namung teng hotel adus mangkat ceramah saking mriki mangke pindah Sempor saking Sempor pindah ke Sugian ngenjang mali terus mau cair-cair barang. Nyong sing ceramah kon jenengan sing ngitungi amplop. Yang cair pancen dong atek amini. Moga-moga dadi bunyai cair temenanan. Laris. Saleh ngapunten kula niku uripe nang dalan. Kawit kula mulai ceramah kelas 3 SD kula, umur 8 tahun. Napa malih pas kula juara saking Indonesia 2014. Jan tiap dinten kula niku teng perjalanan. Tilem niku namung teng kendaraan pe ngene turu karo jagong metu-metu dadi urang. Turu karo jagong melengkung maka syukuri nikmat sing pancen Gusti Allah nggone nyukupi kali kula panjang sedaya. Nek iri karo non sewu kehidupan tangga teparo jenengan berarti ngece karo Gusti Allah. Kayak Gusti Allah ora adil temen. Gusti Allah nggone maringi sehat kalau panjenengan sedaya ora njaluk ambekan ya dhewe napas. Ki mbok ambekan kabeh ki. Ambekan kabeh be gratis. Mangsluk metu ora macek ora bayar, ora main dadak nyeklek saklar.
Bisa keyip-keyip lunyu banget ora dijogi oli bisa keyip-keyip dhewe. Orang jaluk rambut ya tukul rambut. Ben menungsa nggone tukul rambut nggon-nggonan. Orang jaluk kan karo Gusti Allah. Jajal anggere sawak badan kok tukul rambut kabeh. Apa ora bisa bedak nanti menungsa diketek. Lah niki kuwi nikmat nembe 0,05%, urung cerita sing sawernane. Ana rambut kok tukule nggon-nggonan. Sira tukul rambut bathuk ora. Ngisor bathuk do rambut jeneng alis, ngisor alis ora tukul rambut, tapi kelopak mata tukul rambut jeneng hidap, ngisor mripat irung boten tukul rambut. Ning sak isor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, ning sasir tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda, tukule nggon-nggonan. Anak alis ya bentuknya indah kayak gue, jumlahnya kali bentuknya turun. Jajal angger alis jumlahnya siji ngadeg legejet nang tengah bathuk. Kayak makhluk luar angkasa wagu. Aneh. Ngisor alis netrane jenengan indah nap irengnya nap putih. Jajal angger putih kabeh. Bali salat ngisa mendrik nang karangan apa ora bubar kabeh batire. Bisa nggone keyip-keyip ya lunyu ora mau diperintah keyip-keyip dewek. Ngisor netra irungin jenengan irung kita bervariasi ana sing mancung ana sing bu mancung bu pesek pokok irung madhepe ngisor jajal angger irung madhepe dhuwur musim udan banjir irunge ping gone ambekan ya Allah indah banget ki irung gone ambekan mulane bolongane loro jajal angger irung bolongane siji sekali pilek mampet cepet mati lha kuwi jenengan guyu pe ketinggal ayu. Kenapa nggone guyu ketinggal ayu, lambe ndur, lambe ngisor bentuknya turun. Jajal angger ngadeg lah nang udubla mindalik. Ya lawang. Lagi driji ya indah banget ki ya Allah. Orang jaluk 5 diwai 5 ki. Petugasnya dewek-dewek jempol nggo nunjukna barang sae ya Allah. Pak Kiai jenengan putrane mondok jan top jempolan banget Pak Kiai. Jempol ki nunjukna barang sing apik, jari telunjuk ngacung-ngacung, jari tengah dhuwur dewek niki nggo pembeda jari kanan kirine bener tukaran bae. Jari manis aki manise kon dinggoni ali-ali. Lagi jari manis, jari klingking cilik dewek tapi gede manfaate. Upil. Oh iya ya ngudek ya karo upil ya. Ki nyor pro cerita upile. Nyong cerita jari klingkinge ayamin jenengan arep memeti ngendok sing kon tilik kiye. Ora protes kue. Mulane kon aja iri karo tanggane. Kayak Gusti Allah adil temen karo sampean. Oh maaf nun sewu. Kadang orang yang kekurangan secara fisik malah justru menggunakan kekurangannya menjadi kelebihan. Mulane kon sing optimis, kon pada percaya karo rahmate Gusti. Nek sampean wong putus asa, naudzubillah min dzalik, tsumma naudzubillah min dzalik. Nganti stres, frustasi sampai bunuh diri, baik bunuh diri legal ataupun ilegal, itu namanya aisu rahmatillah. Saya ulang, aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Mulane niki pengajian dalam rangka memperkokoh kepedulian sesama dan persatuan umat saking peringatan Maulidur Rasul. Karena ternyata Gusti Allah pun janji karo wong-wong sing pada seneng maringi. Halo? Halo? Ya, masih sadar? Yang kuatir ke waya-waya jam 11 munggah, ke wayahe koilulah ki. Waya-waya istirahat, waya ngaso niki jam-jam ngantuki banget. Pemenang gernang kelas ki masalah ki telapukan bobotnya 5,5 kilo. Rasa kemerem bagi jam yang kene iki jam ya keten iki. Mulane kula cek dhisik. Bu. Gusti Allah pun janji karo wong-wong sing pada seneng memberi tenggene dalan sing diridhoni Gusti Allah. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako seneng aweh seneng maringi apa maning teng dalan sing diridhoni Gusti Allah kaya dene nandur wiji siji tukule 7
Barang wis tukul 7, setiap tangkai cabangnya 100. 100 ping 7 sama dengan 700. Esi ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem sinten kemawon sing remen sedekah. Amin Allahumma. Maka yang masuk surga dengan cara tu'ti man haromaka, maringi kok karo wong sing ora pernah maringi, angel. Tapi niki gagah kula panjenengan sedaya yang punya inisiatif, ora ketang sekedar bar nandur budin, ora ketang sedidik anak panenan dewek natanggane. Senajan kowe wonge sing maringi be wong pelit medit kumet, mbetitil kucering jelantir kaya pilku Danil. Mulane kenang apa? Kula jenengan petani malah justru diutamakan karena senandur-nandure petani dadi sedekah. Nandur pari digrumut wereng. Berarti jenengan sedekah karo wereng. Nandur kelapa dipangan garangan. Berarti jenengan sedekah karo garangan. Jenengan nandur blimbing dipangan kampret. Berarti sedekah karo kampret. Jenengan nandur pelem dipangan ular, berarti sedekah karo ular. Jenengan nandur jambu dipangan codot, berarti jenengan sedekah karo nganti codot be disedekahi. Mulane dianjurkan kita nek nandur nang gone teras serambi rumah, jangan hanya nandur isine kembang hias. Kembang hias nggih monggo, nggo adem-adem, tapi kita dianjurkan nandur sing ana woeh. Nandur wit sing onten buahnya, kayak contoh nandur blimbing, nandur jambu tokal, nandur pelem, nandur sawo, supaya nopo bisa sedekah. Ana semut melu ngrumut, jenengan sedekah karo semut. Ana codot melu nimbrung, jenengan ana sedekah nganti panene akeh ora ketang sedidik tanggane njur diparingi. Nah niki sing dianjurkan. Tu'ti man haromaka, maringi karo wong sing ora pernah maringi. Dhewek arep bales apa orane terserah piyambake, wong kita ngatur tiyang sanes mboten saged. Sing penting dinyataken kita mlebet swarga dengan cara dihisap dengan hisapan sing kepenak, dirahmati nang Gusti Allah, biasaan maringi. Soalnya ngapunten maaf nang Indonesia ya ora mung jenengan tok. Sing lagi ngomong ki sing mandan punyai mandan tok ki. Angger ana wong wis diwehi kok ora pengertian batine mangkel kok. Ora usah mami dadak bales, wong diparingi kok ora ngucap matur nuwun. Kadang-kadang kene atine mangkel. Ora usah dado maring tanggane, kadang-kadang ring pengemis nang dalan nang lampu merah. Diparingi sedekah meneng bae. Malah kadang-kadang diparingi 2.000 kur dideleng trok iki modele. Kadang-kadang gelem batin. Ki umume menungsa, Bu, berarti kita manusiawi. Tapi niki sing dimaksud konsepnya pancen mandan angel lho, mlebu swarga gampang tapi angel, tapi nggone mlebet swarga nganggo hisapan sing kepenak. Yang pertama, tu'ti man haromaka, aweh karo wong sing ora pernah aweh. Yang kedua, mlebet swarga dengan cara hisapan yang kepenak, dirahmati nang Gusti Allah, watasilu man qata'aka. Dadi wong sing silaturahim karo wong sing ora pernah silaturahim. Paling susah teng masyarakat niku jaga lesan, jaga keguyup rukunan, apa maning hidup bertetangga. Soale tangga niku sedulur sing paling utama. Anak apa-apa mesti sing tulung kuwe tanggane. Nggih Bu nggih. Nyong ngerti jenengan kakange pada sugih tapi kan nang Kalimantan. Mbak Kayun jenengan dadi dokter tapi kan nang Jakarta. Ketika jenengan barang gawe sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan hajatan sing kondangan sapa? Tanggane. Jenengan meriang sing tilik sapa? Tanggane. Na'udzubillah min dalik teman na'udzubillah min dalik. Umahe kebakaran sing tulung pertama sapa? Tanggane. Apa dadak ngenteni kakange bali sekang Kalimantan? Tekan kene entek bersih. Maka menjaga silaturahim taruhane iman, jaga keguyup rukunan taruhane iman. Sampai kula pandang sedaya silaturahim karo tangga teparo taruhane iman. Kanjeng Nabi ngendikaken dijelasaken teng kitab Al-Adab halaman 78.
karya Imam Al-Bukhari, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Eko dhaifahu. Falyukrim jarohu. Sapa sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah seneng memuliakan tetangganya. Dengan cara napa muliakan tanggane? Jaga silaturahim sing sae. Mulane ngapunten, jaga silaturahim niku dengan cara jaga lisan sing apik. Diusahakaken saling tolong menolong, kayak niki judule memperkokoh kepedulian sesama dan persatuan umat. Soalnya ngapunten ingkang kathah nek wis ora gelem tulung tinulung, akhirnya akeh wong pada njur jaluk tulungan dengan cara utang, dari utang sing ora nyaur-nyaur akhirnya ngrusak silaturahim. Nggih napa mboten? Lah saniki kula tak cerita ben mandan nanti jam loro kan iki? Ya kadar takon trok nyong. Utang bisa merusak persaudaraan. Percaya ngono ora ya silahkan. Hari ini dadi wong sugih ya salah Pak, salah kaprah. Salah kaprah apa? Dadi wong sugih serba salah. Ora nulung tanggane dikira pelit. Bareng nulung jur meriangen dikira ngaji sugih. Repot dadi wong sugih zaman siki kowe. Nggih mboten? Wong sugih mlaku gendong tangan bejerene gendong tuyul. Mulane tak cerita gitu, tapi nganggo syariat ngene cerita. Utang itu boleh secara syariat niki. Bu. Utang itu bol nyong direwangi ngucap leh. Nek ora direwangi ngucap leh, nyong miki mung bol tok niki. Ulangi bareng-bareng. Utang itu utang itu secara syariat boleh kalau dalam rangka memenuhi kebutuhan yang tidak bisa ditunda. Napa kebutuhan yang nggak bisa ditunda? Salah satu nih mangan. Mangan kan go nyambung urip. Lah niki uli utang niki. Tapi dalam rangka kebutuhan primer yang nggak bisa ditunda, salah satunya mangan. Utang beras go nyambung urip. Jebule sing diutangi duwe beras tapi ngakune ora. Sing ora gelem ngutangi anu duwe beras ngakune ora, dosane gedene luar biasa. Warep go nyambung urip kok. Duwe beras ngakune ora. Tapi ana tapine. Nek ana wong kok nun sewune utang wis ora dipercaya, berarti wis ana tatune. Mulane jenenge utang wajib nyarutang dengan cara ngerti jatuhe tempo. Tumpamane 3 bulan ya berusaha 3 bulan niku wau kudu bener-bener bisa nyarutang 3 bulan. Nek mboten ya nun sewune tanggane wis ora percaya maning. Soale sing sering terjadi teng masyarakat, maaf mengutamakan utang niku demi gengsi. Nek belanjane cash maring Alfamart tapi nek utang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue akeh mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa. Ujung-ujunge nyong maning sing dadi tumbal. Dados sedikit niki kangge pencerahan ngapunten ingkang kathah. Soale sering nang masyarakat desa niku gatek-gatek nasawah barang. Niki sing mawi hukum secara fikih ya kudu digali. Contoh niki sing sering ngelilit masyarakat wong ora duwe wong-wong sing lemah. Contoh niki nyong butuh duit 100 juta umpamane. Kula utang maring gone Pak Bau tapi dengan cara kula gadekna sawah. Secara hukum model-model kados niku ndak boleh Ibu, karena nopo yang sangat dirugikan adalah pihak pengutang. Soale sawahe digarap nang Pak Bau, nyong utang urung bisa nyarutang ya utange si wutuh, sawahe nyong digarap sing ulibati karo sing ngutangi. Nek nyong wis ora bisa ngutangi sawahe malah kontal. Sering nang masyarakat terjadi seperti itu.
Tapi malah kadang anak kiai malah gadek-gadek nasawah barang. Udah kiai kene, kiai kono. Cilacap. Rasa ngerani tanggane nyong. Ngono, ngisor langit ado. Dados kula panjenengan sedaya teng masyarakat ben pirsa ben paham, jangan kita memaksakan kehendak. Mas tato tumlah ngukur kemampuan. Hari ini gara-gara media sosial, ibu-ibu yang terjerat utang-utang pinjol. Datang Jakarta utang pinjol pinten triliun mawon. Gara-gara ngene ku ngutamakaken gengsi. Nek duit cash belanjane nang mall, tapi nek utang beras saring tanggane. Kudu wong kene kono. Sor langit ado. Mulane silaturahim karo wong sing ora pernah silaturahim angel memang. Apa maning wis pernah duwe tatu. Tapi ternyata kula panjenengan sedaya jaga silaturahim niki dengan cara jaga lesan, jaga kelakuan, jaga tingkah laku teng masyarakat niki sing wis artine jaga silaturahim ingkang sae. Dan yang ketiga ngendikane Kanjeng Nabi masuk surga dengan cara hisaban yang kepenak plus dirahmati nang Gusti Allah wa ta'fu amman dolamaka. Saya ulang, wa ta'fu amman dolamaka. Memaafkan karo wong sing berbuat dolim. Meminta maaf niku gampang, yang susah niku memaafkan. Karena maaf bagi sing ditatoni niku ketika wis ngucap dimaafkan, ya nyong pancen ngapurane. Tapi ngapurane banget nek nyongkon kembul karo wong kuwi maning nyong beboh. Biasanya teng masyarakat niku wonten yang seperti itu. Ketimbang nyong tatu maning, maka minta maaf niku susah. Tapi justru yang paling susah adalah memaafkan. Maka ternyata wong sing saged ngapurani wong-wong kuwi mau dengan cara dimaafkan dengan ikhlas, bukan kita niki dendam, ndak. Cuma kita niki jaga supaya tidak terulang malih, maka dengan cara antuke intensitas kembul karo wong kuwi mau dipun kurangi. Dengan cara bukan saya itu dendam, tapi karena supaya tidak terulang hal seperti itu lagi, memaafkan dengan ikhlas, tidak nyimpen rasa dendam, tapi wata'fu amman dolamaka. Kita mampu memaafkan orang-orang yang berbuat dolim dengan seikhlas-ikhlasnya, tetap bergaul serawung dengan saya, maka nikilah orang-orang yang masuk surga dengan cara hisaban sing kepenak, bahkan birahmatihi, dirahmati teng Gusti Allah. Niki wis jam 12 kurang seprapat. Lanjut. Niki wis manjing duhur ki. Dereng. Lah nggone manjing ini jam pira nek manjing? Oh, jam loro. Salat duhur setengah telu. Ijan model politike penguripan wong Karangmangu nggih. Kula panci wau matur kali panitia. Pak panitia, kula munggahe gasik mawon. Lah niki malah kula pun jangan gandul Mbak mumpuni. Panitia pun ngendikan kelangenane kula niku warga Kebumen pun sami pirsa. Terus jangan gandul campur kecombrang. Gara-gara teng lemah dhuwur kejadian dados teng Kebumen saben pengajian kula mesti ana jangan gandul campur kecombrang, masake sing klenyi sana lengane. Ya sing asin legi gurih tambahi masako setitik. Elah buket banget kencot kinyong dadine lah. Sale panci kula matur senajan dalem anggen kaparingan rejeki niki 4 bulan gone nikah langsung bathi mboten pikantuk meriang-meriang sing berat, tapi kula panci matur kali panitia nyuwun sewu, kula nyuwun acarane pun mulai gasik mawon, sambutane mawon kathah, acarane nggih kathah, mlah jamaah sing nunggu, maka alhamdulillah dugi mriki wau pun dimulai acarane senajan dalam minggah wau jam 10:30, niki sudah jam 12 kurang seprapat. Insyaallah cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dewek. Salene iki panci alhamdulillah wau panitia ngendikan. Panitia niki adalah keluarga besar nang Bin, tapi sing rawuh juga banyak saudara kita dari Muhammadiyah. Dan kewarasan niku terkenal NU dan Muhammadiyahnya sangat-sangat guyub rukun. Tepuk tangan dulu dong buat Kecamatan Kewarasan.
Jujur mawon saking pengajian kala wingi wonten Sida Mukti Pak Kiai nun sewu. Saking pengajian Sida Mukti akhire kula nek teng Kebumen seniki tanglet mriki masyarakatnya heterogen napa mboten. Saling ngapunten ingkang kathah sangat-sangat sensitif menawi masalah bab khilafiyah niku dipun sentil. Pramila kenapa kula ngajine bener-bener kudu ngati-ati soalnya kadang ada pihak-pihak yang tersinggung dengan berbedanya ngamaliyah. Pramila alhamdulillah kula sun aja kondur disit niki doa tesi badhe diimami Pak Kiai Ibu. Karena niki tesi wekdal gangsal menit mohon sekedap kita mengaminkan doa yang samangke dipun imami kalian Bapak Kiai. Inilah kami warga masyarakat Karangmangu Jamarodotul Jannah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Matur nuwun pun ngajak masyarakat NU Muhammadiyah sareng-sareng saged peringatan Maulid Nabi niki satu kehormatan. NU ne bijaksana, Muhammadiyah juga menyambut niki nembe Muhammadiyah malah derek muludan kan saking guyub rukune teng masyarakat kuarasan. Mudah-mudahan kita sesuai hadir teng mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Dan alhamdulillah kotak infaknya sudah terkumpul. Samangke monggo dibacakan oleh Mukosim Mulaukot secara langsung sumonggo dan doa samangke pun imami kalian Bapak Kiai. Saking kalau yang pertama matur manung sangat Pak Yai Pak Ustadz sedaya krasa amberkahi pengosan dinten menika kanthi rawuh menika majelis lan Bapak Ibu samangke bibari doa pulang dengan tidak ada halangan satu apalan saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.